Percaya ya. Kabeh iki ngeleh bejo wong sing nganti warung tak kei panganan. Aku mari panganan marang wong iku. Mula kowe padha njaluk panganan marang aku, aku bakal paring panganan marang sira kabeh. Jaluk rezeki yo karo Gusti sing bakal paring rezeki Gusti. Bapak mbok iki ora ngeleh rezeki ora. Yen aja kaya biyen. Zaman tane kalau kali bapak iki zaman sekolah PK, zaman PKI lho, sekolah SR biyen. Murid-murid pamane ora usah percaya karo pangeran. Pangeran oleh sekali apa-apa sing bisa ngeki panganan aku. Guru ini ngare ngomong ngono. Loh, eh meneng-meneng, kuwi padha jalu permen. Meneng kabeh, meneng merem-merem jalu permen. Ah jalu karo pangeran ora ngono nggih permen. Kuwi nek jalu padha jalu permen, merem yo aku yo permen kok tak gawe. Nah, berarti sing ngekei panganan aku guru ne GTKI. Iki sing ngekei permen, sekai unjuan, sekai ngekodol ya Gusti. Kabeh wong jane ngeleh bejo wong sing tak kei panganan karo aku. Mulane kowe padha njaluk panganan karo aku. Aja njaluk liyane karo nang njaluk panganan liyane marang karo aku. Iki. Aja sing ngeke panganan mbok. Aja tak ora njaluk panganan kowe ora kei panganan. Eh salah. Mbok sing ngeke panganan sapa? Lah iya. Lurur nang di nang kuana bujel ngapa ngapet drang ngapet telo si ngapun lagi telo sopo heu mana si gawe telo sopo si bunyi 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 sopo nanti kata yang Gusti Allah nah pas tanda umuni itu pasti foto jalu ke panganan dia lewat apa alantaran nyambet gawe ikhtiar usaha golek panganan ono carane macul carane ngarit carane ngelok gitu burung graji dan sebagainya ngojek pasar dagang sakti bukala pas tanda umuni nyerba yang ono kok udah emukum aku bakal saling panganan malam kuri kabeh. Ya ibadi kullukum amin ila man kasaituhu kasaituhu fastak suni aksukum kaula ingsun kabeh ila iku wong muda ya orang tanya lu pakaian lu sandangan lu sing ngene sandangan sapa ila man kasaituhu kecoba wong sing tak kei sandangan walaupun jaluo sandangan kalau aku bakal paring sandangan marang kowe kabeh biar lahir itu bener gila awe dhe lahir saka gua gatel iku to iku eh ora utuh ya mesti bisa metu ngomong dino kupluk e bali kok yo to gak kok sing kei sandangan sama yo Gusti Allah lantaran goe dulu re ngeseki popok ngerti gue? Ya, jaluk sandangan karo Gusti Allah aja jaluk karo sandangan karo foto-foto manusia ini mau secara lahir manusia ini mau hakikat pun kita nyuwun karo Gusti ono sing pengen tuku kelambi, tuku sarung, tuku goblok, lantaran dagang, lantaran agar lintesia, lantaran agar lintesia kan mau nandur, mau orang nandur, kok nak ngeprok dari ngeprok lain, agar ya orang paru. Jadi, yang pada gue jalo karo aku, tak kei, namun jalo sandangan, tak kei sandangan, jalo panganan, tak kei panganan. Ya ibadi innakum tuhti'una bilaili wan nahari wa ana afiru dulu bajami'an pastau biruni afu bilakum hei kaula ingsun kue kabeh podo luput tinggal awan kan wetu bengi
awan bengi podo luput. Neng wa ana albinu dunia jami'an nan aku ngapura kabeh dosa. Alhamdulillah. Kowe iki luput jadi gedhe Gusti Allah. Kowe iki kebet awan luput. Neng aku paring pangapura marang kowe kabeh. Ya mulai kaya ngurus pas jalu biru di moko poto jalu ngapura silo kabeh ing insun jalu ngapura yang marang Gusti. Akhirnya aku bakal paling pangapura marang silo kabeh ngateh ngatah ngatah agen mojo as jalu biru wohar ngatah ngatah istighfar syukur jalu niku ojo nganti kurang sekoping satu tangi bengi ora kurtangi nguyu tok kecoba pada salat astagfirullah alim min kulli dzambi wa atubu ilaihi fitu nggih bengi tangi jalur ngapura karo Gusti sebab awake dheweke uripe lan pemikir akeh lupute iki dalem Gusti Allah iki luput kabeh lho. Dek aku ngapura marang sekabeh dosa-dosa ne. Mula padha jalu ngapura marang aku. Tak ngapura dosa mulira kabeh. Ya ibadi innakum lan tabluhu darri fatasuruni wa lan tabluhu nafi fatanfauni. He kawula isun kuwi kabeh jati. Ora bakal tumeka mlarati marang aku. Pakal boleh mengopi kodok melarati kue kape marang aku. Walan tak luhur nafiran kue barang orang bakal bisa maringi pemanfaatan marang aku. Kue akhiri mama ngawal apa ribang manfaat marang aku. Ora iso. Ya ibadillah wa anna awalakum wa akhirakum. Yuk, beda. Ye, awai dewek yuk. Bahaya Allah kemarin sekokus di termasuk penyakit apa Gusti Allah kabeh sing paling manfaat ya Gusti ora menungso. Wah. Wah saya wis divaksin kok ilang coronane yo. Hebat. Ya jaminan vaksin. Gusti Allah sing ilangi. Gitu. Penyakit itu sing marah sakit Gusti ning lantaran awete gelem ikhtiar dirasa cocok. Divaksin, dimasteri, orang nular, diobati, si mareake Gusti Allah. Terus, ya ibadillah anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala akal biro julin wahidin. Mazata dalika fi mulki syaitan. He kawula isun, lamuna awal ira kabeh lan akhir ira kabeh. Awal mulai bang Nabi Adam biyen akhir tekan kok akhire. Dina kiamat, manusa jin kabeh padha takwa kabeh marang Gusti Allah. Ora ana sing ora takwa, jin manusa padha takwa kabeh, tapi ora bisa nambahi nang tambah mulia nih, tambah agungnya kerajaan ini pun Gusti Allah blas oleh iso tambah nek mau menungso jin padahal ibadah wabih orang yang masyid oh kerajaan yang mudah banget iki dawuh pun Gusti. Jadi apa yang jadi ibadah ini orang mudah aku derajat pangkatnya Allah muda akhir derajati dewi nang resani pun Gusti kan ini betul mazada dari kapi mulki sean wana itu orang bisa nambahi gede ini kerajaan pura. Ya ibadilau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari kolbi wa tulim wahidin minkum mana koso dari kami mulki sehat. Hei kawula isun lamuno awal iro kabehan ahiro kabeh menuso iro kabeh jin iro kabeh kono podolat
ngajut kabeh orang sing kudu ibadah karo aku. Ning ibu yo ora bisa ngurangi kerajaanku. Dipanggil kabeh wong manusa jaman Mbah Nabi Abraham, akhir zaman mangki sing manusa maksiat kabeh orang sing ibadah bisa manusa tetep kerajaanipun Allah keakmuan ora sudo. Jadi orang nek ibadah kabeh Gusti Allah derajate muda nek ora nek masih kabeh Gusti Allah kelorok ndo. Dan nek pangkat donya kaya Pak Presiden, Pak Jokowi umpamane umpamane kok rakyat iso ora seneng kabeh ya kelorok ya leren. Seneng kabeh wis ping pindho ya ora kabeh ping telu. Wis aturane. Iya kan. Niki. Ini seneng kok Mbah Jokowi umumannya patang periuk umumannya bosen ini ki Gusti Allah jawa yang kabeh umpomo jin menuso podoka maksiat kabeh ora jin podo nyembah karo aku ya ora bisa nyudonan keraton.